Hadirin rahimakumullah. Kini tibalah acara yang kita nanti-nantikan bersama, acara inti berupa mauidzoh hasanah yang akan disampaikan oleh Kiai Haji Marzuki Mustamar, pimpinan NU Cabang Malang dan pembantu rektor UIN Malang. Untuk itu, kepada Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Marzuki Mustamar, kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, ayyuhal muslimun wal muslimat, ayyuhan nahdiyun wal nahdiyat, ittaqullah, ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Para kiai, para sepuh, para pengasuh pesantren, mustasyar PCNU, uki mustasyar MWCNU Kabupaten Pacitan, ingkang kawula mulyakaken, segenap pengurus NU saking PCNU Pacitan, khususipun Rois Suriah ugi Ketua Tanfidziyah ingkang nembe nglagokaken mares warga NU. Tapi enten sing keliru, mosok Kanjeng Syekh Sukino musuhi NU, ngemboten. Sing leres, Kanjeng Syekh Sukino menika berjasa membangkitkan orang NU. Ngeten. Pengurus MWC NU Kecamatan Kebonagung ingkang nembe dipun lantik, mugi-mugi barokah, mugi-mugi saged kerja kanthi sae. Sedaya pejabat muspida muspika, Pak Polsek, Pak Camat, Pak Dan Ramil, ingkang mutu niki Pak Dan Ramil napa? Sedaya ingkang kawula mulyakaken, para rawuh kaum muslimin muslimat ingkang sami lungguh teng radosan aspal, sabar mugi-mugi ganjarane kathah, mugi-mugi rezekine kathah, mugi-mugi pikantuk penambelan ingkang sae. Warga NU ugi warga Muhammadiyah mbok menawi rawuh, warga MTA mbok menawi rawuh, mugi-mugi warga NU rawuh melok ngaji, warga Muhammadiyah rawuh niate nggih melok ngaji, warga MTA rawuh niate nggih melok ngaji, mboten niat memata-matai. Dados NU ngaji angsal ganjaran, Muhammadiyah ngaji angsal ganjaran, MTA ngaji nggih angsal ganjaran. Monggo, niki ngaji Islam mboten khusus NU, sing MTA pareng, sing HTI pareng, sing PKS nggih pareng. Kersane ndang waras anggene kelelekan daging sapi. Hadirin hadirat rahimakumullah, langsung mawon. Nomor setunggal, jenengan mirengaken hadis riwayat Imam Abu Dawud nomor
2894. Kharajna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallama fi janazatin, faraaitu Rasulullah 'alal qabri yusil hafir, faqala awsi' min qibali ra'sih, awsi' min qibali rijlaihi. Faraja'a faja'a da'im ra'atihi faji'a bit'am, fawada'a sallallahu alaihi wasallama yadahu alaihi wawada'u aitiyahum, dan seterusnya. Niki dawe Kanjeng Nabi nembe wonten laporan saking Banser nalika wonten warga MTA melaporkan sesuatu dateng Hadratus Syekh Sukino. Lajeng setelah dilapuri Hadratus Syekh Sukino jawab, iku lek jarene Marzuki. Nah, ben ora diarani jarene Marzuki, kepeksa tak sebut hadise. Kepeksa ben ora diarani jarene Marzuki. Niki dasare Musnad Abi Dawud 2894. Artinya suatu saat kami para sahabat ke kuburan dalam acara pemakaman jenazah. Di kuburan itu Rasulullah memberi nasihat si penggali kubur. Nabi bersabda, "Mas tukang penggali, tolong yang bagian kepala agak lebar, yang bagian kaki agak lebar." Setelah memakamkan jenazah, Nabi dan para sahabat pulang. Di tengah perjalanan, Kanjeng Nabi dan para sahabat diminta mampir pinarak ke rumahnya orang yang kepaten itu. Ternyata setelah Nabi mampir, diaturi daharan. Nah, Kanjeng Nabi nggih kersa dahar, sahabat nggih kersa dahar. Menurut yang NU, maringi daharan tenggene tiyang sing mantun wangsul saking kuburan, niku mboten bid'ah, niku oleh. Teng Malang lek mastani ungkuran, teng Pacitan enten jenenge napa mboten? Sak mantune ngubur mayit ngaturi daharan tenggene tiyang-tiyang sing nembe wangsul saking kuburan. Usum napa mboten? Usum. NU nglakoni napa mboten? Nglakoni. Menurut hadis Abu Dawud tadi, Nabi nggih nglakoni, sahabat nggih nglakoni, Nabi nggih purun dahar. Sing menghalalkan acara ngono kuwi padha Nabi. Sing menentang, sing ngarom-ngarom ne acara ngono kuwi berarti menentang Kanjeng Nabi. Tugasku nyampe netok, tambah nesu ya sakarepmu. Mok trimo ya selametmu. Ngeten mawon toh? Sopo semprat-semprit. Jadi maringi daharan tiang wangsul keng kuburan niku oleh, berdasar Abu Dawud 2894. Kula terusaken, duduk kuburan niku kesel, mikul mayit niku yo kesel, nguruk mayit niku yo kesel, lek rauleh diwai panganan jajal, ustad-ustad sing tukang ngarom ning ngene iku kon duduk dhewe. Terus ra usah dikirim sarapan.
sanggup ora kira-kira jajal kon ngebruk-ngebruk dhewe, kon mikul-mikul dhewe, terus ra usah diwehi, sanggup ora? Wong dekne ora sanggup ae dadak ngarom-ngaromne wong. Dil. Nomor loro, bendang cepet. Niki buku Muhammadiyah terbit tahun 1925. Muhammadiyah lawas zamane Mbah Ye Ahmad Dahlan. Jenengan mengke lek podo niki berarti sampean Muhammadiyah. Lek Marzuki podo niki berarti Marzuki Muhammadiyah. Judule Kitab Fikih Jilid Telu dikarang lan diwetokake Muhammadiyah Jogja tahun 1343 Hijriah sama dengan 1925 Masehi. Buku Muhammadiyah niki, tapi Muhammadiyah lawas, Muhammadiyah khitoh, istilah wong Malang Muhammadiyah sing asli. Berarti sing gak ngene. Aja ngono to. Niki Muhammadiyah asli. Sing gak ngene berarti Muhammadiyah di amandemen. Halaman pertama. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin. Muhammadiyah lawas damel sayyidina. Muhammadiyah anyar boten damel. Muka-muka sing boten damel sayyidina adape luweh sae. Halaman sedoso. Bab hadas. Sing nyebabake hadas cilik, siji metune barang teko kupul dubur, eek pipis entut. Nomor sak teruse nyekel manuk utawa farji. Nomor sak teruse gepokan kulit antarane wong lanang wadon kang duduk mahram. Menurut Muhammadiyah lawas, senggolan lanang wedok yang bukan mahram niku batal wudu. Dene Muhammadiyah anyar konco MTA nganggep mboten batal, monggo hak asasi. Muhammadiyah lawas, senggolan niku batal wudu. Marzuki Muhammadiyah lawas. Larangan wong kang hadas cilik. Wong hadas cilik dilarang ngelampai sholat, ngelampai tawaf, moco khutbah Jum'ah, lan dilarang demek utawa nggawa mushaf Quran. Muhammadiyah lawas mengharamkan memegang Quran bagi orang yang batal wudu. Sing anyar ngarani rapopo. Muka-muka sing ngarani rapopo luweh bener, luweh pinter. Amin Allahumma amin. Marzuki Muhammadiyah sing goblok, melok-melok ngarani raoleh nyekel Quran, sing batal wudu. Kula terusne ben mari ngajine Muhammadiyah. Dungane adzan. Halaman selikur. Oh, halaman telulikur. Kula jujuk mawon. Wa ba'athhum mundi wa. Allahumma rabb hadhihi ta'watid tammah was salatil qa'imah
ati sayyidana Muhammadanil wasilah. Muhammadiyah lawas lek ndonga adzan damel sayyidina Muhammadiyah lawas. Sunan Aba'at. Sunan Aba'at niku lek ketinggalan ganti sujud sahwi. Niku Sunan Aba'at halaman 24. Sunan Aba'at sing nomor 3. Sunan maca donga kunut ing dalam salat subuh lan salat witir mulai malam 16 Ramadan. Padha napa beda? Kalau wang suli, Sunan Aba'at nomor 3. Sunan maca donga kunut ing dalam salat subuh lan salat witir Ramadan malam 16. Jenengan kunut mboten? Berarti jenengan Muhammadiyah lawas. Halaman selawe. Wacanan salat. Nomor 1 usolli fardhu titik-titik rakaatin. Saman usolli napa mboten? Muhammadiyah lawas usolli. Berarti sampean Muhammadiyah lawas. Halaman 17. Munine kunut yaiku Allahumma ihdini fi man hadait wa afini fi man afait wa tawallani fi man tawallait. Tutup kunut wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin seterusnya. Padha napa mboten? Wong pacitan Muhammadiyah lawas. Lah ngono kok dilantik MBCN opo enggak salah? Niki mestine dilantik menjadi PCM, pengurus cabang Muhammadiyah lawas. Ngono, PCML, pengurus cabang Muhammadiyah lawas. Maca tahiyat halaman 29. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Sami badan. Salawat tahiyat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Terus pundi? Ngeten iki enek sing ngarani sesat. Nambahi sayyidina enten sing ngarani sesat. Bid'ah. Berarti Mbah Ya Ahmad Dahlan diarani, Mbah Ya Ahmad Dahlan diarani sesat. Lek wonten tiang NU, nopo tiang Muhammadiyah ngarani Mbah Ya Ahmad Dahlan diarani sesat. Ngoten niku tiang gadai tata krama nopo mboten? Saman simpulne dhewe. Wiritane sami. Salat sunat. Salat sunat kang kaping 6 halaman 51. Oh, halaman 50 pas. Yaiku salat tarawih. Salat tarawih yaiku salat ra wawu ain. Fa wawu lam wawu ha. Napa macane? Salat tarawih yaiku salat ra wawu ain, ra fa wawu lam wawu ha fuluh. Diwaca napa niki? Yaiku salat ra fuluh rakaat. Napa maksude? Salat 20 rakaat. Muga-muga Muhammadiyah Pacitan melok Mbah Ya Ahmad Dahlan. Terawai 20 yang dirintis Pak Sun Haji ngewai walu-walu balik nih balik balik nih 20 mana ben podo Mbah Ya Ahmad Dahlan.
insya Allah di Muhammadiyah ngalim bayam dahlan timbang Pak Sun Haji. Ra percaya banding-bandingan to. Lek padha uripe. Napa? Mboten apa-apa Muhammadiyah balik Muhammadiyah lawas ora apa-apa. Melok mbaya Ahmad Dahlan yang lebih alim. Tapi insya Allah Hadratu Syekh Sukino lebih alim atau rumongso lebih alim, saya enggak tahu. Sholat Jum'ah, syaratnya sholat Jum'ah setunggal halaman seket pitu. Anggone sholat Jum'ah kudu ana ing dina Jumat lan wektune manjing duhur. Sah mboten Jumatan Selasa Kliwon? Rasah. Tirose kitab niki salat Jumat kudu ing dalem dina Jumat manjing duhur. Adeke Jumat kudu ana ing masjid. Kadang konco Muhammadiyah sakniki teng sekolahan. Lek Muhammadiyah lawas kudu neng masjid. Nomor sak terusé. Salate Jum'ah kudu berjamaah sedidik-didike wong 40. Podo MBCNU napa mboten? Jumatan itu minimal wong 40. Sami napa beda? Terus meni wong Pacitan Muhammadiyah. Muhammadiyah lawas. Sunat-sunat ing dalem dina Jumat. Kuatah sunate adus, gawe wangi-wangi. Lah niki sing penting. Sunat moco surat kahfi dino Jum'ah utawa malam Jum'ah lan sunat solawatan malam Jum'ah. Yang Pacitan nek malam Jum'ah solawatan mboten? Berarti Muhammadiyah. Larangan haram nyambut gawe utawa golek bondo donya ana ing dina Jumat sakwise azan kang kapindho. Setelah azan yang kedua enggak oleh nyambut gawe. Berarti ada azan pertama toh. Setelah dengar azan yang kedua dilarang nyambut gawe dodolan. Menurut Mbah Ya Ahmad Dahlan berarti ada azan. Napa? Ada azan pertama, ada azan kedua. Dil. Pun. Kangge khotib sunnah nyekel tongkat. Sakniki tongkate ilang. Sing NU tongkate dereng ilang. Besok insya Allah sing iso jejer karo Mbah Ahmad Dahlan ni pengurus MBCNU Keponagung. Sebab sing lakone podo MBCNU Keponagung. Ngoten. Pun pokoke kathah ngaji Muhammadiyah cekap. Nomor sak terusé, menurut hadis Bukhari, idza walaghal kalbu fi ina'i ahadikum falyaghsilhu sab'a marrat ihtahunna bitturab. Hadis Bukhari sahih sanes jarene Marzuki. Kalau ada anjing menjilat wadahmu
maka wadah yang dijilat anjing kudu diumbah ping pitu. Salah suwijine pitu kudu dicampuri lebu. Berarti menurut hadis itu anjing niku najisin nemen. Nggih. Saking nemene sampai kon ngumbah ping itu. Enten sing mahami sing najis ilretok. Bukti ini dilat niku wau. Terus kula tangklet, Mas, lek sing mau arani najis ilretok, uyuwe apa suci, Mas? Lek sing mau arani najis ilretok, tae apa? Apa suci, Mas? Nurut hadis Bukhari, anjing niku najis nemen. Nurut hadis Bukhari satunya, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam angkulli dhina bin minas siba, setiap binatang buas yang punya taring haram dimakan, menurut Kanjeng Nabi dalam hadis Bukhari. Para rawuh, Nabi ngaromaken anjing, Nabi menganggap anjing najis. Lek wonten tiyang ngarani anjing halal, niku podo Nabi napa beda? Sing beda Nabi niku bener napa salah? Sing nentang Nabi bener napa salah? Salah. Nguniku selamat pora yembuh benti tanggung-tanggung dewe. Alasane gak enek Quran sing ngaromne asu. Lek gak enek ayat sing ngaromne asu, berarti asu halal. Oh, lek alasane ngono ae, gak ada ayat sing ngaromne teleke babi. Golek ana. Sing enek iku nyebut daginge babi, walahmal khinzir. Daginge babi sing disebut Quran. Krana sing disebut Quran daginge babi, kula tangklet, belungane babi apa halal? Uyuhe babi apa halal? Tletonge babi apa halal? Lantaran sing disebut daginge tok. Ada orang mengatakan neng Quran sing disebut papat tok. Berarti liane papat halal. Pertanyaan saya, telek babi ra disebut apa halal? Ndase menungso ra disebut apa ndase menungso halal? Halo, teng internet wonten klarifikasi saking tokoh sentral madhab Soloviyah. Munine teng internet, saya tidak pernah menghalalkan anjing. Marzuki itu fitnah itu. Yang benar, anjing memang dihalalkan sendiri oleh Allah. Saya tidak pernah menghalalkan anjing. Allah sendiri yang menghalalkan anjing. Ya jal gole ono ayat ndi sing nyebut anjing halal. Hanya di situ enggak nyebut anjing ngono tok. Lalek gara-gara enggak nyebut anjing terus dianggap anjing halal. Kulo bertanya, sirai Marzuki, ndase Marzuki, mustokone Hadratu Syekh Sukino opo halal? Gara-gara enggak disebut teng Quran. Apa yang ngono mikire? Lah ya mboten toh? Mboten toh? Nah, tidak semudah itu menyimpulkan. Terus Nabi memahami Quran apa mboten? Nabi niku faham Quran apa goblok? Nabi faham. Nabi memahami Quran. Marzuki memahami didik-didik.
Hadratus Syekh Sukino memahami Quran tirose. Ketika orang-orang ini merasa memahami Quran, lalu pemahamannya Quran beda dengan pemahamannya Kanjeng Nabi. Nabi memahami Quran dan tetap mengharamkan anjing. Ada orang rumongso faham Quran terus menghalalkan anjing. Berarti pemahaman orang itu beda dengan pemahamannya Kanjeng Nabi. Kula tanglet wong sak donya iku sing luweh ngerti Quran Kanjeng Nabi apa wong liya? Kanjeng Nabi. Lek ana wong liya memahami Quran beda karo Kanjeng Nabi, niku sing bener Nabi napa sing salah wong kuwi? Tak baleni. Nabi memahami Quran, enek wong rumangsa faham Quran. Ketika pemahaman seseorang beda dengan pemahaman Nabi, Nabi ngaromne kire, ana wong ngalalne kire, berarti pemahaman orang itu beda dengan pemahamannya Kanjeng Nabi. Lek ana wong pahame beda Nabi, sing bener Nabi napa sing salah wong kuwi? Piye? Oh, dijak omong ora patek genah men. Sing bener Nabi napa sing salah wong kuwi? Sampun. Sahih Muslim juz 1 407. Su'il Anas hal qanata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi salati subhi. Anas, apakah Rasul membaca kunut dalam salat subuh? Anas menjawab, na'am. Napa? Nabi kunut subuh para. Napa na'am ni? Nurut wong Islam, na'am niku maknane ya, maca kunut. Tapi yo se enek wong sing ngarani na'am ora. Lek ulama jumlahe ewon-ewon. Wong ngerti bahasa Arab jumlahe ewon-ewon. Memaknai na'am ya kunut. Enek wong siji loro memaknai na'am ora. Ngene iku sing bener sing ndi? Sing waras na'am niki ngene apa sing ra waras ngene? Ora kunut oleh wong ora wajib. Tapi lek enek hadise mbok yo aja di haram-haramne. Nggih to? Lek enek hadise aja di bid'ah-bid'ahne. Lek enek hadise aja ning radio terus kondo ra enek dalile. Ngarakne goroh. Wong enek kok dikandakne ora enek. Sing bener lek ditakoni enek keng hadise kunut, enek nyapa ora maca rapal, ngono wis. Penak wis. Jujur. Nggih ta? Aja karo, aja karo. Nomor sak teruse. Asyhadu an la ilaha illallah. Ngene, kiblate pundi? Asyhadu an la ilaha illallah. Ngeten. Sahih Muslim juz 1 408. Nabi lek tahiyat nyuding kiblat illallah. Wonten tiyang goleke kiblat ra temu-temu. Asyhadu an la ilaha illallah.
Nyapa to kang kok ngono? Nabi lo nyuding kiblat, kok sama ngene-ngene? Karepku yo nyuding kiblat tapi durung temu. Monggo. Kula mboten nglarang wong pancen sik goleki. Monggo. Tapi kula nyuwun aja ngelokne sing kiblate wis temu. Ngene. Lah sampean sing kiblate wis temu, ra usah ngelokne kanca sing kiblate durung temu, harap maklum. Ngene. Sampun wis ngajine ngene ae penak wis. Langgeh. Fathul Bari Syarah Sahih Bukhari Juz 2 halaman 324 Sahih Muslim Juz 1 halaman 410 bunyinya Inna raf'as sauti bidzikri sungguh zikir dengan suara keras banterne zikir Hina yansarifun nasu minal maktubah usai sholat fardu zikir diwaca banter wiritan setelah sholat fardu kana ala ahdin nabi ngonukui wis enek mulai jamane kanjeng nabi mulai jaman nabi zikir mari sholat diwaca banter lirih ya oleh pancen sariawan gomen tapi ra oleh ngarom-ngaromne sing banter sepisan pancen enek dalile wis tak waca nomor kalih makmum niku enten sing alim enten sing awam ra tau mondok ratau madrasah iku lek ratau dituntun maca bareng-bareng sampai kiamat ya ora apal wiritan niate niku niat taklim niat mulang dijak bareng-bareng maca ben dangu-dangu apal til muka-muka teng Masjid Agung mulai sesuk wiritan banter terus. Ini apa nggih? Masjid Agung niku berdiri tahun pinten? Nah, niki ngubengne sumbangan damel bangun kantor NU. Muga-muga akeh. Mbak-mbak, mengke bunyai kok diubengi, Mbak. Ini bunyai meng. Lek ngiseni titik sampean pendelengi. Lek ngisani diri, belonjone dikurangi. Kalau terusakan, Masjid Jamik niku berdiri ini tahun pinten? Enten 10 tahun? Selawe tahun? Ratusan tahun. Berdirinya Masjid Jamik, kalih madhab as-soluwiyah, disik endi? Disik endi? Disik masjid? Mestine sing keri manut sing disik. Aja ngowah-ngowahi barang lawas. Halo. Wong ora melok ngedekne kok ngatur-ngatur. Ngono apa ora? Saking sampean rawani. Mulai sesuk wiritan lek ana sing takon iki lho Mas dalile ngono ae wis lek rapal pokok enek kula terusaken kitab al-hulyah karangan Abu Nuaim
halaman 383. Kanali Abi Hurairah khaitun fihi alfu uqdatin falayanamu hatta yusabbiha bih. Abu Hurairah niku enggak ada tasbih pentolane jumlahi 1000 dereng tilem-tilem lek dereng maca tasbih sak ubengan sampe ping 1000. Maksude tasbih niku sanes tradisi Hindu, tasbih sanes gadane biksu. Sahabat Abu Hurairah muride Nabi yo nggadahi tasbih, sing ngarani tasbih bid'ah salah, sing ngarani tasbih renek riwayate salah, sing ngarani tasbih tiru-tiru biksu luweh salah. Wong gawe tasbih niku tiru-tiru Abu Hurairah. Abu Hurairah niku muride Kanjeng Nabi. Deal. Deal. Berikutnya. Sik kuat mboten? Riwayat Imam Bukhari. Su'ila an qiraati Rasulillah Anas bin Malik ditakoni Kanjeng Nabi niku lek maca Fatihah piye? Jawab Anas, kanat qiraatuhu maddan. Nabi niku lek maca Fatihah dawa-dawa. Lah piye? Bismillahirrahmanirrahim. Mengawali Fatihah dengan membaca bismillah. Kanjeng Nabi Fatihah bismillah. Muka-muka konco Muhammadiyah ya bismillah. Muka-muka jama MTA ya bismillah. Ben podo. Wong Nabi riwayat Bukhari ya maca bismillah. Imam Mekah piye? Imam Madinah piye? Madinah Mekah niku nderek madhab Hambali. Bedone kalih Syafi'i podo-podo maca bismillah, mung lek madhab Hambali bismillahe diwaca lirih. Kula bolak-balik teng Mekah mengke Maret tanggal 6 nggih budal mriko. Lek badhe nderek monggo bayar dhewe. Lek jenengan mriko kalih kula, mengke kula jak jamaah ngadeg neng pinggire speaker. Ngadeg neng pinggire speaker. Lek tiang jamaah teng Masjid Nabawi cedek speaker niku mireng ngeten. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sing buanter alhamdulillah, tapi bismillah krungu. Bismillahirrahmanirrahim. Ngene iki ya krungu. Lek jamaahmu telat neng latar ya ora krungu bismillah. Krungune langsung alhamdulillah. Bareng mulai neng Pacitan langsung bismillah ilang. Alasane Madinah ramoco, saking ae jamaahmu telat, jadi enggak kerungu. Pun masalah mayit, Al-Hawi lil Fatawa, juz 2, halaman 178, bunyinya. Innal mauta yuftanuna fi quburihim sab'an fakanu yastahibbuna ayyut'imu anhum tilkal ayyam. Bahwa wong-wong sing tas mati dikubur niku suwene pitung dino
diuji kalih malaikat. Maka para sahabat Nabi selama 7 hari itu juga mensunahkan sedekah makanan ganjarane dikirimne teng mayit. Mriki usum napa mboten? Usum napa mboten? Sedina napa pitung dina? Sedekah panganan selama 7 hari ganjarane diniatne mayit niku dasarnya Al-Hawi lil Fatawa juz 2 halaman 178. Dil oleh para diwacakne kul huwallah ping 100.000. Usum para? Usum mboten? Saman buka hadis riwayat Imam Al-Bazzar dari kitab Jauharatu Tauhid halaman 150. Man qara'a qul huwallahu ahad 100,000 marratin faqad ishtara nafsahu min Allah. Dan panjang. Mboten kula terus nih. Sapa wonge maca qul hu ping 100,000 dosanya ditebus. Gusti Allah teng akhirat dawuh, he malaikat, wong iki dosane wis tak tebus, wis dibebasne, aja dituntut. Lek ana tanggane sapa nuntut dosa ning dhewekne, kon nuntut ning Gusti Allah, tak bayarane. Niku fadilae maca qul huwallah ping 100,000. Alhamdulillah wong NU nglakoni senajan raruh dalile timbang raruh rang lakoni sik lumayan masih raruh sik nglakoni. Orang ngerti teorine wong rabi ning nyatane rabi niku luweh enak tinimbang wong sing ngerti teorine rabi tapi enggak rabi-rabi. Wong ngerti dalil tapi enggak ngelakoni rapena. Mending rapatek ngerti pokoknya ngelakoni. Ya berah? Ya wis, manut ulama beres. Pertanyaan lagi, mayite angsal ganjaran napa mboten? Keluargane sedekah niku lho. Lek nurut Kanjeng Nabi angsal. Lek nurut Kanjeng Nabi mayite angsal ganjaran. Riwayat Imam Bukhari Muslim nomor indeks hadis 1672. Anna rajulan atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam faqala ya rasulullah inna ummi uftulitat nafsuha walam tusi wa adhunnuha law takallamat tasaddaqat fahal laha ajrun in tasaddaqtu anha. Qala na'am. Duh Kanjeng Nabi, ibu kula sedo mboten sempat wasiat, padahal lamun sempat wasiat ibu sakjane kepingin sedekah. Pertanyaan saya Nabi, apakah ibu mendapat pahala kalau anak saya yang sedekah ganjarane tak kirimne teng ibu? Ditakoni ngono, Nabi jawab na'am. Mayite angsal mboten? Na'am. Napa maknane na'am? Oleh para. Tapi anak wong sing nerjemah
Naam. Ya bene hak asasi. Kula pikantuk SMS saking kader ngono kuwi. Omae Madiun. Ustaz, mana dalilnya doa untuk ini, sedekah untuk ini? Nggih kula ladeni. Muslim nomor sakmene, Bukhari nomor sakmene, plek-plek dawa. Tibake rambalesi maneh. Alhamdulillah kira-kira keterima. Kula terusaken. Angsal napa mboten? Angsal napa mboten? Menawi kula panjenengan ndongaaken tiang sepuh. Kirim donga tengene tiang sepuh. Ndongane wong mati. Dengan kata lain, lek wong urip ndongane wong wis mati niku percuma. Napa enten gunane? Amal niate untuk yang sudah mati. Kenging napa mboten? Tak waca dalile simpul-simpulno dhewe. Siji, riwayat Imam Bukhari tentang haji. Ya Rasulullah, inna faridatallah ala ibadihi fil haji adrokat abi syaikhon kabiran la yathbutu ala rahilah afa ahuccu anhu qala na'am. Duh Kanjeng Nabi, nalika perintah haji niki turun, bapak kula sampun sepuh sangat, mboten saged tindak haji. Berarti bapak sedo durung haji. Napa angsal kula kajekaken? Napa dikajek niku? Anak sing nglampahi niate kangge bapake. Nabi jawab, "Na'am." Na'am. Angsal mboten? Oleh. Tapi seenak wong berpendapat amal dewe-dewe. Nomor kali teng Pacitan lek enak wong mati disolati napa kon salat dewe? Lho, ditakoni. Lek ana wong mati disolati napa kon salat dewe? Didongakne napa kon donga dewe? Sing dongakne wong urip apa wong mati? Sing didongakne salat mayit, salat jenazah itu bukti nyata bahwa menurut syariat Islam wong urip kena ndongakne wong sing wis mati. Teng NU ngoten apa mboten? Teng Muhammadiyah? Teng PKS? Teng MTA? Lek enak wong mati disolati mboten teng MTA? Insya Allah ya disolati. Berarti hatta di MTA wong urip ndongakne wong mati. Itu kenyataan. Ananging kene apa lek ceramah kok he ndonga dhewe-dhewe ngamal dhewe-dhewe mati putus ditungakne rasampe. Sing lucu niku ustad maringi mami sholat jenazah, pas sholat jenazah ustad yondungakne mayit Allah maghfir lahu warhamhu, maringi mami derek-derek lek wis mati niki putus, percuma wong urip ndungakne wong mati rateko. Lamang ustad saman sholat mayit meng ndungakne sapa? Lali. Kalau tangklet
besok enek syafaate Nabi napa mboten? Menurut hadis Bukhari ada syafaate Kanjeng Nabi. Misale enten tiang jenenge Semprul. Enten tiang jenenge Semprul. Ganjarane titik. Terus kepanggil Nabi. Nabi mesakaken. Peh. Sama mesak ning ngono to le. Ganjaramu mekur sak mono. Wis kene tak tulungi ben iso mlebu swarga. Purun apa mboten ditulungi? Tapi kira-kira Semprul ra gelem. Semprul iku gak ada pendapat ngamal dhewe-dhewe. Lek gak ngamale dhewe ra iso teko. Dalile wa alaysa lil insani illa ma sa'a. Menurut dia terjemahannya salah. Diterjemah sungguh tidaklah sampai kepada manusia kecuali sesuatu yang dia kerjakan sendiri. Dadi lek gak ngelakoni gak iso teko. Bareng disyafaati Nabi, takon Semproli, Nabi syafaate sampeyanu amalku apa utuh? Ya utuh. Syafaate sampeyan ngamal kula napa sanes? Ya utuh. Nabi kula mboten purun. Lah nyang apa ora gelem? Sebab kula yakin lek duduk ngamalku ra iso teko. Syafaatmu bukan amal saya, ra teko moh kula. Ngeten iki mayit goblok. Terus karo pangeran arep dirahmati. Semprul dalam Gusti. Peh. Saman ngamalmu mek kur sak mono titik. Langge Gusti tos mundi ni. Wis ngene. Tak tambahi 1 juta. Dengan apa ya Allah? Saya tambahi dengan rahmatku, bukan dengan amalmu. Protes tiang ni. Kula mboten purun Gusti. Loh. Ditambahi ra gelem piye to? Kula kadung yakin kena doktrin lek duduk ngamalku ra kenek. Keyakinan saya yang bukan amalnya tidak akan sampai. Ya Allah, rahmatmu itu amal siapa? Rahmat, ya rahmatku, ya rahmatku. Tutu amalmu. Kula mboten purun. Sebab yang sampai kepada saya hanya amal saya. Rahmatmu bukan amal saya, tidak sampai Gusti. Lah ngene iki lho mayit Semprul ini. Mayit goblok ini. Kula terusaken. Hadirin rahimakumullah. Intinipun menurut berbagai dalil sedekah kangge tiyang mati niku kenging. Kitab Ar-Ruh halaman 11 karangan Ibnu Al-Qayyim. Kanatil Ansar idza mata lahumul mayyit ikhtalafu ala qabrih yaqrauna indahul Qur'an. Sahabat Ansar niku lek wonten koncone sing mati kuburane niku ditunggoki hataman Quran. Tak baleni sahabat Ansar murite Nabi lek wonten koncone sing mati niku kalih sahabat sing seurip gantian ditunggoki diwacane Quran. Kula tangklet sing gelem maca Quran ning kuburane wong NU apa wong MTA? Wong MTA. Kono pancen ahli Quran. Wong jenenge ya Majelis Tafsir Al-Quran. Wong NU sapa? Para rawuh kunut Sahih Muslim, wiritan Sahih Bukhari Muslim, asyhadu an la ilaha illallah
Gitu. Sahih Muslim, Fatihah damel bismillah. Sahih Bukhari. Napa malih, Bu? Akeh. Sedekah gawe mayit, Sahih Bukhari, Muslim. Lah ngoten niku kabeh sing telaten nglakoni, telaten menjaga, telaten melestarikan niku Nahdlatul Ulama. Nek sampean tetep melo NU, otomatis nglakoni hadis sak pirang-pirang kok. Nek sampean nglakon, lek sampean metu teko NU terus melok Muhammadiyah lawas, padha. Nek sampean metu teko NU terus enggak melok Muhammadiyah lawas, ilang kunutmu. Padahal Sahih Muslim kunut sak pitunggalane. Apa itu artinya? Begitu keluar dari NU, Anda diajak mengingkari sunat. Begitu keluar dari NU, Anda diajak mengingkari hadis. Dengan berbagai alasan. Selamatkah orang yang menentang sunnah? Kanjeng Nabi dawuh, taraktu fikum amrain lan tadillu ma in tamassaktum bihima kitaballah wa sunnata rasulih. Ingsun Kanjeng Nabi ninggali kanggo sampean kabeh rong perkara. Nek sampean cekeli rong perkara itu, selamat. Nek sampean ranya keli rong perkara, kiloko. Napa? Quran, hadis. Ternyata sing nyekeli hadis tenan, sapa? Ahlus sunnah wal jamaah. Pesan saya, ojo metu teko NU, engko diajak ingkar sunnah, nurut Quran, nurut Nabi, sholat niku kongkon anteng, khusyuk. Ono aliran sholat yang ini, Quran hadis ngongkon khusyuk, anteng, wong iku usrek. Apa usrek? Napa? Umek. Ayo, padha Quran hadis mboten ngoten niku. Mboten. Lah ngono kuwi lho, ngaku Quran hadis, ngaku kembali ngaku yang paling sunnah. Kula terusaken malih. Riwayat Imam Muslim, Kanjeng Nabi ditakoni, Kanjeng Nabi, jenengan kok poso saben dina Seneni damel nopo? Jawabe Nabi, sebab aku lahir dina Senin. Napa niku maksude? Poso Senin maksude untuk mengenang lahire Kanjeng Nabi. Riwayat Bukhari teng kitab sing kula bagi wau wonten. Mengki wau kula mbeta kitab-kitab dalile amale wong NU. Kula dele omah mriko. Menurut riwayat Bukhari, Abu Lahab niku senajan mati kafir, Nabi memberi janji saben dina Senin bebas siksa. Napa sebabe? Sebab Abu Lahab itu ikut menyambut gembira atas lahirnya Kanjeng Nabi. Wong kafir ikut menyambut gembira lahirnya Nabi, diparingi hadiah saben Senin bebas siksa. Masuk akalkah? Terus orang punya pikiran ngene lho Kang, lek sing gembira menyambut lahirnya Nabi wong kafir api, tapi lek sing bergembira menyambut lahirnya Nabi wong Islam tambah dosa. Pikiran meniku salah napa mboten bener? Lah saiki pendapat ngono kuwi enek.
teng HP kula di SMS Maulid Nabi niku mulutan itu dosa besar, dosanya melebihi zina. Lebih baik zina timbang Maulid Nabi. Sipra pendapat ngono lho. Lebih baik zina timbang Maulid Nabi. Ayo sakniki terang-terangan mawon. Wong niku lek ngadakan Maulid sing dilakoni napa sih? Padha wong Islame kumpul, ketemu. Niku jenenge silatur rahim. Silatur rahim halal napa mboten? Oleh napa mboten? Nomor kali sak mantune ngumpul ngobrol dilu terus maca selawat. Napa salah maca selawat? Mboten. Cekap maca selawat, donga. Mantun donga, sedekah panganan. Dari rangkaian itu silaturahime gak salah. Maca selawate gak salah, ndungane gak salah, mangane gak salah. Lelek diharam ni dianggap luwih gede dosane timbang zina. Unsur dosanya di mana? Halo? Halo? Terus ngeten niki serius, serius. Zina niku nurut Quran welek nemen. Wala taqrabu zina innahu kana fahishah wasa'a sabila. Mumpung enten romoyai, lek fahis niku mudhakar, kana fahisan, kana mudhakar, zina mudhakar, fahisan mudhakar. Niku maknane zina niku elek ngono tok. Lek ditambahi tak fahisah, sungguh zina itu sangat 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 keji. Quran ngarani zina itu sangat keji. Lalu ono wong ngarani luwe apik zina timbang tahlilan. Berarti zina itu dianggap ada nilai kebaikannya. Padahal menurut Quran zina napa sangat keji. Pendapati wong iku cocok Quran apa beda? Quran ngarani zina welek nemen. Wong iku ngarani luwe apik zina timbang tahlilan. Berarti dianggap zina itu ada nilai, ada nilai baiknya. Benar apa orang ngono? Benar apa? On berkat. Ndang di khatam nih berkat. Wong NU biasa berkatan mboten. Niki mengke insyaallah enten berkate. Lek MBC ini panitiane ra kok bergawe gayo dhewe. Kula crita teng Malang. Genduren mulih nggo berkat. Teng ruang tamu segone deleh ngisor lungguh bareng didongani terus dipurak mangan bareng turai dibungkus gawa go mulih ngoten apa mboten gendurane ngoten niku pun lek ngono kuwi diarani haram sebab madhab as amung ngarom-ngarone berkat. Unsur haramnya di mana? Kanjeng Nabi dawuh, mangan aja ngadeg, ngombe aja ngadeg, lungguh. Sing maem kalih lungguh niku prasmanan apa genduren? Kanjeng Nabi dawuh, mangan aja ngadeg, ngombe aja ngadeg, berarti dikengken lungguh. Kula takon sing maem karo ngadeg niku prasmanan apa genduren? Berarti sing di makrone lek prasmanan toh? Nggih menen. Genduren niku lungguh napa ngadeg? Kene apa sing di haram-haramne kok malah genduren? Lah mangan karo lungguh wis bener. Nurut syariat sak dure mangan donga.
sing sak durunge mangan donga niku genduren apa prasmanan? Genduren, salah apa? Kanjeng Nabi dawuh, ijtami'u yubarok lakum. He, lek mangan kumpulo ben barokah. Gendureni kumpul apa dewe-dewe? Lho, gendureni lu bener telu. Mangan lungguh, genduren lungguh. Mangan bareng, genduren ya bareng. Mangan dungosik, genduren ya dungosik. Mari ngono jarene Quran, kulu wasrobu wala tusrifu. Mangan ngombe aja warek-warek. Gendureni segone wakeh. Lek dipangan kabeh kuwareken mekruh. Lek ra dipangan kabeh ditinggal muspro mubadir ya mekruh. Iki piye dintekne kuwareken mekruh? Ditinggal dijarne ya ya mekruh. Akhire dibungkus gawa mulih. Diwarek mangan kuwareken ra oleh. Dicarni mubadir ora oleh, diberkat mulih ya ora oleh. Lah terus diapakne? Harome ini teng pundi? Lah terus niku lek mbleh jago, mbleh ya maca bismillah. Salahe teng pundi? Wis maca bismillah. Anehnya prasmanan ra tau diharamne. Pizza Hut ra tau diharamne. Hamburger ra tau diharamne. Nasi kotak ra tau diharamne. Berkat bungkus dong jati di haram-haramne. Dadi kesimpulane mangan model desa haram, ngono lho. Lek mangan model kutho. Ya pancen kono wong kutho ta. Dil. Dil. Berkat beres. Nggih ta? Para rawuh ingkang minulya. Yang lain-lain. Nyenggol wong wedok. Batal wudhu napa mboten? Menurut hadis riwayat Imam Ahmad di Bu'ul Maram, Nabi mencium istrinya lalu sholat tanpa wudhu. Berarti menurut hadis itu ngambung bojone ra batal. Makanya beberapa orang berpendapat ngambung bojone ra popo. Nabi mencium istri lalu sholat tanpa wudhu. Riwayat Imam Ahmad. Tapi ono tapi ini hadis itu dhaif. Hadis yang mengatakan Nabi mencium istri lalu sholat tanpa wudhu itu hadis dhaif. Yang menyatakan dhaif Imam Bukhari. Pertanyaannya, kalau Imam Bukhari menganggap itu dhaif, lalu Imam Madhab As-Solowiyah menganggap itu sahih, terserah panjenengan. Lek nurut panjenengan Imam Madhab Suluwiyah itu luweh alim timbang Imam Bukhari, ya monggo. Monggo. Saya pamit mohon diri tak menganggap Imam Bukhari lebih ahli di bidang hadis timbang wong kuwi. Jenengan nganggep piye? Nabi dawuh mangkor ayasin ibtigha'a wajhillah ghufira lahu ma taqaddama min dzambi faqra'uha inda mautakum. Sapa wonge maca yasin krana Allah di ngapura dosane, mula sangka iku mayit wacakno yasin ning sandinge. Wong NU tak derenge dikubur diwacane Yasin sik niku perintahe Nabi riwayat Baihaqi sahih.
Hadis ini menurut Imam Baihaqi sahih. Menurut Imam Imam niku dhaif. Kula pamit tak luweh percaya teng Imam Baihaqi katimbang teng Imam. Lek jenengan terserah hak asasi. Benak-benakan. Hampir selesai para rawuh. Al-Qur'an memberi contoh kita menghormati ulama. Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Orang yang beriman dan berilmu namanya ulama. Itu derajatnya diangkat tinggi, dihormati oleh Al-Qur'an. Kita NU Ahlu Sunnah mengajarkan hormati ulama. Gimana? Manutoneng ulama, menghormati ulama, muliani ulama. Niku nentang Qur'an apa podo Qur'an? Tak baleni. Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Orang beriman plus berilmu namanya ulama, diangkat derajatnya, berarti dimul, ya kan? NU mengajarkan mulia no ulama. Orang di luar NU ngenyek ulama. Ayo, sing podo Qur'an iku mulia ne ulama, apa ngenyek ulama? Terus bendi, makanya ojo metu teko NU, engko ucuk-ucuk sampean dijak ngelok-ngelok ne ulama. Teng radio Andika Kediri wonten ceramah munine ngeten, kiai-kiai NU kuwi mukmin tapi musyrik. Jadi Roy Suryani musyrik iki sakniki kualat kelekeken daging sapi. Ceramah teng radio Istiqomah Balikpapan, isi ceramahnya, barang siapa ziarah Wali Songo maka hukumnya menjadi musyrik, boleh dibunuh. Jadi mata ini sampean ini halal karena sampean doyan ziarah. Makanya bagi mereka ngebom podo Islam ini ku mboten jahat, tapi itu jihad fi sabili syaitan. Radio Istiqomah Balikpapan, barang siapa ziarah Wali Songo musyrik halaludam, boleh dibunuh. Ngono kuwi lho. Padahal nurut hadis Bukhari, man adali waliyan faqad adzantuhu bil harbi. Sapa wonge memusuhi apalagi melecehkan waliku, saya izinkan orang itu ditaboki. Hai para banser, lek ana wong ceramah ngelok-ngelokne kiai, ngelok-ngelokne wali, rasa mau bantah, mudun cepotne sepatu langsung. Oleh ngono iki diperintah. Sing perintah sapa? Kanjeng Nabi. Sahih para sahih Bukhari. Ngelok-ngelokne waline Gusti Allah, perangi. Taboki. Tapi ojo. Karo polisi ra oleh. Nurut hadis Bukhari oleh ditaboki. Tapi nurut polisi ra oleh. Saman manuto polisi ae. Timbang dadi perkor. Kula niku terus terang sik rada enom ngerti niki dadi kiai kula niki ketun. Karep kula lek sik nomi tetep dadi banser.
Dadi lek ana wong ceramah ngono kuping panas, langsung cepotne sepatu hosok-kosok. Pantes ae wong banser ngono. Tapi lek dadi kiai terus ngono kan ra pantes ta. Jadi rada geden. Aja dilakoni. Diserahne polisi mawon. Ingkang terakhir para rawuh ingkang minulya nderek imam mazhab itu pilihan yang paling tepat. Tiang agama niku ngilmune agamane kudu enten urut-urutane silisilahe teko Kanjeng Kanjeng Nabi. Lek njenengan nderek mazhab Syafi'i misale ngurut sampai Nabi niku jelas. Imam Syafi'i duwe guru jenenge Imam Waqi' karo Imam Maliki. Imam Maliki enggak ada guru, Imam Atha', Imam Hasan Basri. Imam Hasan Basri niku tabi'in, enggak ada guru sahabat Ibnu Mas'ud, Ibnu Abbas. Sahabat niki muridnya Nabi, enggak ada guru Kanjeng Nabi. Dadi lek jenengan derek Imam mazhab Nabi, mudun sahabat, mudun tabi'in, mudun tabi'in imam madhab. Terus sampean melok. Jadi sing mok melok ini ku madhab yang dari Nabi hanya terpaut tiga generasi. Sik cedek Nabi. Lek sampean moh Imam Syafi'i, moh Imam Hambali, terus geleme Imam Marzuki atau Imam Imam Sururi, Imam Abu Bakar Ba'asyir, Imam Samudra. Lek jenengan Muhammad Habapat terus nderek ngono-ngono kuwi dari ustadz itu sampai Kanjeng Nabi, itu urut-urutane ilmu rapet raene. Ayo njajal takonono, tokoh Solo ngaji tekondi. Terus gurune tekondi. Takonono uruten sampai sambung Kanjeng Nabi. Nyambung mboten? Insya Allah ra nyambung. Lalek ranyambung teko Nabi, saya khawatir sing mok yakini, sing dadi ajaran itu sebetulnya pendapatnya orang itu, pikirannya orang itu, bukan ilmu yang diwarisi dari Kanjeng Nabi. Dil, lek sing mok lakoni bukan ilmu yang diwarisi dari Nabi, menurut hadis Sahih Muslim, man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun. Sapa wonge nglakoni amal ibadah ra cocok karo tuntunane Nabi, ana urut-urutane. Makane kita iki derek mazhab sing tasik cedhek soft murine tabi'in, soft murine tabi'in itu imam madhab, Imam Malik, Imam tabi'in sahabat soft satu, tabi'in soft dua, imam madhab soft tiga, uang makmum soft nomor telu. Jangan imam ini seketara ruku imam ini, tahiyati imam ngene, gak ngene-ngene. Wong jenenge saf nomor 3 sik ketara. Lele ustaz saiki, ustaz zaman saiki. Iku saf nomor 1000. Lah saf nomor 1000 ngene imam iki. Saf nomor 1000 apa roh nyuding imam? Apa roh salam imam? Apa roh tahiyati imam? Ya ra roh. Dadi pengen golek panutan, mbok yo golek panutan sing soft.
napa stop cedak ngono lho. Dadi roh kreti iman. Lah ulama sing samane cedek nabi niku jenenge ulama salaf. Ikut Quran dengan tuntunan hadis. Ikut hadis dengan pemahaman para ulama. Jadi kita lagi Quran, hadis, ulama salaf. Ulama salaf itu agar kita memahami hadis. Karena yang tahu sehari-harinya Nabi itu sahabat salaf. Ulama salaf pintu memahami hadis. Hadis pintu memahami Al-Quran. Tidak mungkin langsung Quran tanpa hadis. Tidak mungkin langsung Quran tanpa ulama, tanpa ulama salaf. Contohnya gini kuau, gara-gara langsung Quran, kulo angsal SMS. Ngeten, liyungdira man kana hayyahu wa yihiqqal qawlu alal kafirin. Maknanya Quran turun untuk memberi nasihat, peringatan bagi orang yang hidup. Terus oleh Imam As. Niku nurut SMS yang saya terima, tirose ayat itu dalil. Kilo dalil rauleh ndongane wong mati rauleh. Coba jenengan pikir, sambung napa mboten? Ayate ngene. Liung dira mangkana hayyan. Quran turun untuk memberi peringatan orang yang hidup. Lalu oleh beliau disimpulkan berdasar ayat ini ra kene ndongane wong mati. Sambung merah. Tak baleni. Quran turun gawe memberi peringatan wong hidup. Maka disimpulkan ra oleh ndongane wong mati. Nyambung perang. Ya blas ra nyambung. Oleh-oleh langsung Quran tanpa dituntun hadis, tanpa dibimbing ulama. Oleh-oleh yang menukui. Dil. Pun. Pinter awam tetap derek Nahdlatul Ulama. Muka-muka selamat. Amin Allahumma amin. Kepada MBC yang baru dilantik, muka-muka barokah dan sregep kerja. Kepada PCNU Pacitan, lek kerso, sewaktu-waktu jenengan agendakan hataman kitab sing kula tulis niku wau. Niku jenenge acara Densus. Napa? Densus. Pendidikan khusus. Orde Baru pendidikan. Pendidikan khusus. Acaranya 2 hari, kitab niku khatam. Mengke dalil dalil sembarang maling kertos. Terserah jenengan. Ngundang wong 500, tak gawakne kitab 500 gratis. Lek pesertane wong 1000 ya tak gawakne 1000 gratis, tapi mangane golek dhewe. Tugas kula maca sampe khatam plus nggawa napa? Nggawa kitab. Kebetulan biaya cetak kitab itu dibiayai oleh anake Nahdlatul Ulama. Ngaten. Lah kula mboten ngerti anake NU niku napa? Insyaallah anake NU niku PKS, insyaallah. Kenapa gratis? Mboten duit kula. Jadi cetak itu sampai puluhan ribu didanai oleh DPP Jakarta. DPP partai sing dilahirkan NU. Insyaallah partai PKS. Partai napa kira-kira? PKS, PDI, Golkar, PDS, PAN, napa kira-kira? Kula mboten pati apal. Makane gratis. Najan jenengan maca kitab niku yang percetakannya didanai DPP
jenengan melok DPP ya oleh ra melok sak arepmu. DPP pengene mung golek ganjaran ngono tok. Saman dukung partai ini sakarmu ran dukung ya rapopo. Sing penting ikhlas krana Gusti Allah ngono tok. Hadirin rahimakumullah niki ingkang saged kula aturaken mugi-mugi wonten manfaatipun Al-Fatihah. Niki kalih mulutan kula selawat diluk mengke ditungani Rama Yai. Satu menit selesai. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi ballighhu alwasilah, ya Rabbi khussahu bil fadilah. Ya Rabbi warda ani sahabah, ya Rabbi warda ani sulalah. Salli ala Muhammad, ya Rabbi. Ya Rabbi warda ani al-mashayikh, ya Rabbi farham walidina. Salli ala Muhammad, ya Rabbi. Ya Rabbi warhamna jami'a, ya Rabbi warham kulla muslim. يا ربي واغفر لكل مذنب يا ربي لا تقطع رجانا يا ربي يا سامع دعانا يا ربي بلغنا نزوره يا ربي تغشانا بنوره يا ربي حفظانك وأمانك يا ربي واسكننا جنانك يا ربي أجرنا من عذابك صل على محمد يا ربي واصلح كل مصلح يا ربي واكفي كل مؤذي يا ربي وارزقنا الشهادة يا ربي حطنا بالسعادة يا ربي نختم بالمشفع يا ربي صل عليه وسلم سارق مونغو ربي فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم ربي فانفعنا ببركتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاة من ال... يا رسول سلام عليك يا رفيع الشان يا رسول الله يا رفيع الشان وال... عدفتي يا جيرة العالم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته